Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining bro. Keri lah. Ki aku rencana arep ngeprank Bu Rin bro. Jadi aku arep ngeprank Bu Rin lah. Ki aku wis teko alas, wis teko lore Pak Didik. Lah ki aku sengaja gak maskeran ngono nek maskeran wonge ku wediku nek wonge curiga kaya Mas Iwan kae. Kok malah aku dikira Mas Iwan neh lah. Dadi ki aku ngene iki wae. Karo kacamata ireng soalnya kan Bu Rin wonge urung roh aku. Maksudnya urung roh wajahku tuh. Lagi aku jilbaban dadi wonge ben gak roh. Ki aku tak OTW rono sik. Matur si Pak Supri niki Pak Supri. Lenggah mriki asal. Wah, asal monggo. Kok kinten matur si Pak Supri. Wah. Nek ning alas ya nek ngene iki ya rada langka. Lah kok saged, Pak? Lah nggih lah koncone lanang-lanang ya, Bu. Koncone lanang-lanang sedaya ya. Nek tiyang wedok kan arang-arang teng alas. Bu susu anget enten. Nggih. Jenengan takut nek pinten. Niki. Ya tadi. Bener. Aku mau sapa kan? Gadengane jen ajeng teng pundi, Mbak? Gede teng Waduk. Oh, teng Waduk. Lah griyane pundi? Kula tebih, Pak. Tebih pundi? Madiun. Majune pundi? Kula wong Madiun lho ya. Padha Madione lho. Napa nggih? Madiun pundi? Madiun kota napa kabupaten? Kok kabupaten kok. Kota. Pundi? Sampeyan ngomongnya lak ero aku. Sampeyan jalan opo nek Madiun? Lah jenengan pundi? Kula Sleko. Sampeyan pundi? Pah, Sleko. Lah kok dugi Nambangan kidul, sampeyan nambangan lor apa kidul? kok dugi mriki? Lah kula omahku enek pirang-pirang gon kok niku kula. Nambangan kidul apa lor sampean? Lar kidul, Pak. Oh, lor kidul. Lor kidul ya. Karena lor kidul ya. Lah nggih. Marai cabang. Lho wis kenal karo mbak-mbak, wis kenal, Pak. Dereng lho kula nembe pindah lho niki. Tas tebih lho, Mbak mrikane. Waduh. Nggih. Lah kok dhewean kendel men wong wedok dhewean iki. Lho, lek pripun pengen ngertos sik. Oh, Heeh. lah kok dhewean kendel men. Sinten har nyolong. Lah isine lanang tok lho. Niki lek aku makane kaget lho. Jarang lho. Soale delok dalane yo angel. Tenane ndi Mbak Medionmu? Kula. Endi ya? Kok lali omahe piye? Piye ta iki? Lali wis Nambangan iki nambangan lor apa kidul jalan aku ngerti kabeh teng Medion Kota. Nggih. Wong 3 kecamatan ae lho Medion Kota iki. Kartoharjo, Mangunarjo, Pandean. Ngertose Joyo Pak. Oh, Jaya to, Sakartoharjo sampean kecamatane berarti. Jaya ngetan. Kok badhe mampir apa piye to kok sok? maksudnya apa? Oh, kula. Lah kula mau bar ngarit yang mriku, Mas. Ketokno medun gak. Konangan wis. Ora. Ya paling yo Medion, yo. Paling yo kono lho cedake duren. Pundi yo, Cuk? Jake Kerja ya Medion. ditebak sik. Nek kene kono kok nek udan kaya yo KTP-ne, Mbak. Iya, KTP-ne Mboten betoe, betone arto Nek KTP gak kena dicolong. Lah iya. Wis itu gak kena. Nek omongan sih kena iso. Tapi gak nek durian nek. Lah lho Pak Eroh lho. Lah pundi, Mbak? Berarti Pak e wapal wong duren. Bu e wani ya. Padha to ya. Lah maksudnya usung-usung rene ngomule happy. Dan iki pun Lah niki wong mriki lho, Mbak. Wong niki griyane Notapura. Niku mawon kok. Wong mriku. Mbak. Teng mriki pun Wis tau. gang kok wis 20 tahun. Maksudnya lek jualan apa? Nggih, Kak, jual. 2008 to, Kang. 2008. Pindahan 2006. Ya kok dalu iki wonten lho. Dalu. Nggih. Mboten enten caleng. Lah. Saya wong Batore dhewe. Batore dhewe.
celeng ning rowong yo wedi. Lho, aduh didedes aku. Ya apa ya? Lah ya tak kira-kira langganamu lho, Mbak. Wis Piye, sakjane Wi? rene lho. Enggak ya. Oh. Nembe niki kita. Oh, nembe niki. Nyuteng wong-wong ibu. Apa YouTube nggak YouTube? Bukan. Mboten. YouTube. Suarane kok tau roh tapi kok penampilannya kok beda ngono lho. Ya, Sinten, ya, Bu? Kula mboten nate mriki lho. Mosok Ya apa Mbak buat video coba video aku. Tak gawe status WA, Pak. Ono. Lho kulat mboten mriki lho, Bu. Wis tak WA dong Mas sampean nomornya. Mbak Nining Terus tapi sampean kok tak lihat, anu sampean buka. beda aku ngono lho. Adem sare dia kan buka wis Aku mau satu wis bukan lho. podo. Ojo nek Tak WA asal tak ya. urung. Sampean tidak saya kalau WA Mas Nasi kan Mas kok. Kula lho dereng nate Aku mriki. tak betah-betane iki mergo ngenten lho Mas. Engko nek kuwi tak lereni. Kula gak oleh wong niku lho, makane kula iki sik Kuwi adoh lho, Mbak. jane yo rada ora matuk hitungane jane ngoten lho. Cuma Kula kuidul batas mriko lho, Bu. Endi to? Nasri. Mas Jadi anu nomor itu kan cek-cekan lahan ya Pak kantor. Nah nggih. Mumpun niki kula WA. Ya simpen mawon niku. Nggih. Mas leh mau iki rombene suwi. Saniki lho Mas mau digawe. Lase bocor ya tak iki sampe entek iki. Anu. Disirokno, Pak. Lah nek mancing yo ngenteni yo nganoh no. Sore lho, Mbak. Mantap. Ya. Wis bolo salak ra betah. Tibae Bu Rin wis ngerti swaraku lho. Angger jane arek ngepreng. Bu Rin apa ditengi karo bogeng. Kok iso iki lho. Wong bogeng anake iki lho. Aku sing gas iki Alah, wis gagal iki. cuma kan lho, pakane kok beda aku ngono. Sampe ki ngomong langsung apa? Aku ambak noramong Pak Didik lho, Meng. Padahal aku ngerti sampean pisan tok karo ning kontane sampean ngono lho. Aku meng jane arek gak maskeran mergo Bu Rin ki rong roh aku. Ngerti kan bunyi gitu. Bunyi kae terus ngene kontan-kontan kuwi. Sama lah maaf ya, Dang. Marek, Bu. Ada lho. Wo, gak ditawani. Lagi pulang dari warungnya Mbak Rin lagi. Jualane kok ngene iki lho jan ekstrim. Ekstrim pol dalane. Lagi mau jane iki Pak Didik jarene arep moro, tapi ternyata wonge gak sedo moro soalnya arep anu jarene Bu Rin mau arep ning warung. Baik gak sido wonge. Jarene arep diinfus vitamin mi lho karo Mas Nopek ngono. Iki mau gagal lho, gagal. Lain waktu dikerjain nek. Dan kok piye carane tak pikire ngono. Sampai karo. Dan iki mau kok omah wis tak tuwa to lho. Tak tuwa to lah kok. Lah kok teko kono wi wonge aku koyo gak asing karo suarane wi ngono. Koyo gak ning ngono. Mbah iki wis ketahuan. Akhirnya yo wis. Terus bukan yo roh nek aku tau ngeteri tepo barang nang omah ngono. Ya aku ki lali gak mikir teko kono lho. Jane mengarep maskeran gak sido. Pikirku nek bukan urung tau roh aku, mayare aku gak kelingan nek aku tau ngeteri tepo begitu. Mayare bukan wong sik kelingan. Dalane jan hancur. Dadi sangka waduk Tapura, waduk Dawan wi lumayan jauh. Lumayan jauh.
Lagi kok aku arep mampir belum mampir melihat bos Brambang. Ketoke ndek wingi aku lewat mulai lomba mewarnai ke wonge lagi nandur Brambang lagi delok kok ngene iki lho dalane. Bismillah, bismillah, bismillah. Aja ngempot nah. Lah yo ngempot ki piye? Dalane ekstrim. Iki sik waduh bolo karo omahe Pak Didi cek waduh. Aku terakhir rene iki suwi gak pernah rene wisan. Dan kok aku arep mampir delok Brambange Mas Andi lho. Delok prospek Brambang. Lah somben wi arep tak iwangi. Tak iwangi ngedolne ngono lho. Dadi ceritane aku arep dadi SPG Brambang. Maksudnya SPG iki aku rumah ke rumah, jalan ke jalan ngono lho. Dadi bako leader. Ngono ora magrok. Lagi kok ngene nek dalane masak. Bismillah, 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 bismillah. Mau jane aku arep ngenteni burin belum ngenteni ngisi bareng ngono gitu. Tapi waktune muepet anakku bareng yo arep les jam 4. Jadi iso baturi sampai bar yo mau. Vlog kali ini tak akhiri dulu engko nek wis sampai lahan Brambange sapa wi Mas Andi engko tak omongi lho dadi tak info nek wis teko kono tak info tak vlog lagi. Untuk saat ini tak akhiri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.